warahmatullahi wabarakatuh. Disiplin tumbuh para siswa. Disiplin punika dasar utama kanggo melayu prestasi lan masa depan ingkang cerah. Kita minangka siswa kedah saged untuk medal matematika aturan sekolah lan nindakake tanggung jawab kanthi tenan. Nalika kita disiplin proses sinau dados ingkang tertib lan hasil sinau uga saya maksimal. Disiplin ugi melatih kita supados bagus pribadi dan bisa dipercaya. Ugi kanthi lempakake disiplin saben dinten kita saged melayu cita-cita lan ngerini kepadang sinar masa depan kita. Matur nuwun saged dumateng sedaya ingkang sampun mirengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.